Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Mak Channel. Ceritanya hari ini ngasih sarapan si baby Amton ya, karena mau timbangan hari ini. Amton dikasih sarapan dulu. Apa ini? Ya, kasih sarapan dulu. Ayo kasih cepet. Apa ini? Ayo lihat no. Ini kasih ayo, apa kok? Kasih lihat ayam dulu. Sambil melihat ayam ya. Supaya nanti beratnya nambah. Ya. Supaya Lihat bobotnya engko mundak, Bos. Sarapi dhisik. Hari ini Samson sarapannya bubur Bayi, guys. Iya. Lihat ayam ke sana. Kemana? Ke sana. Ya, lihat ayam. Lihat ayam. Nih. Ini beli guys, tadi pagi beli di pasar supaya praktis cepat. Ini gizinya juga banyak loh guys, campur-campur yuan. Khusus untuk bayi alias baby guys. Ayo cepet, makannya cepet. Yuk, lihat ayam. Lihat ayam dulu. Tuh ayam. Nek dulang ki ya kudu dijak mlaku ya. Ngeng. Lho ngeng jarene iku. Nendi? Ngeng numpak mobil. Sopo sing nyetiri? Nyetir dhewe ya, Son ya? Oh, sopo sing nyetiri? Mana? Lihat mobil guys, ternyata jaluke neng nggon mobil. Nah, sini. Wih, dada. Nih dada arek enak dada. Oh, ne mantap. Numpak RX geng. Aduh. Setir dhewe ya. Sing arep nyopir sing joki ya sapa ya? Arep joki dhewe. Arep mbok joki. No, Samson arep joki RX geng, guys. Ya. Siapa tuh? Kilo con. Sini. Kilo con, beyo arep numpak RX geng ki lho. Mbak, Mak, pengen mbak. Halah pengen demek. Numpak kok karo gacon. Numpak karo gacon. Lampune kok ogak-ogak potel iki engko. Lan ayammu kok. Wah. Ayo con, terno nang posyandu con. Saiki ya. Ya ben mangan sik con. Diingoni sik con. Ya, aja gawe iki con. Ngawur. Jengat engko. Mbok jengat-jengatno iki engko. Wah. Apa? Ya iya. Nih. Engko ning posyandu terno karo gacon, kok dijoki karo gacon engko ya. Iya. Mam. Ya, mam dulu. Lah mak prei lho kan aku ngomong mlebune jemah to. Kupingmu ae sing budek. Lah aku ngomongnya mlebune jemah lho. Iya, kupingmu ae con sing budek con. Besok berarti mlebune. Jemah. Kok dimasuk iki? Kupingmu kok kopokno con. Wong ndek bengi kok perasaan aku krungu. Mlebune iki jemah setu kecepet ngono. Mlebune cuma ngono. Lah aku Jemah ngarep piye to? Jemah minggu iki. Jemah sesuk le. lah ya cuma sesuk. Yo. Lah sesuk kecepet, sesuk prei ya. Makane kupingmu ndek bengi gak pormokne to. Minggu prei. Ngeng ya. Aku yang kan kuwi cedek kok ngono. Wisinan lho. Jaki budal. Jaki kan ceritane wis budal kok seragam. Lah ternyata tekan sekolahan ditakoki mbek wong edok-edok. Kelas 9. Wah, rupane langsung malih. Langsung pucet, guys. Ya kuping ngono ora dirungokno ki ya kuwi. Iya. Ngono. Lah nek bengi diomongi lho padahal. Lah padahal dek bengi lo Linda wis ngomong.
Ngeng Kok ngeng. iso Ngeng ngeng. biasanya segini habis guys, kadang tinggal nyisa sedikit. Nih, ini sudah habis separuh. Nih, biasanya tak kasih telur. Hari ini libur ndak tak kasih telur. Telur apa? Ngeng. dulu. Pinter. Iya. Mana? Iya. Saya sama nanti ya. Oh ya, sampai Dadah. nanti. Waktunya kita let's go ke Posyandu. Jangan lupa membawa buku. Ya, Ton. Jangan lupa membawa buku Argo Sinau jare Plentus. Nah, let's go. Sudah. Nih. Kita berjalan menuju lokasi Posyandu nih. Samson guys. Ternyata Samson tertawa-tawa, terbahak-bahagia. Wah, apa periane guys, Samson dibawa ning Posyandu. Wah, rakit tangki nek tekan kono wayah ditimbang dicekel karo pegawene nangis ya. Ya, pelan guys. Ya, tempatku kayak mantap. Ayo. Nguk. Ayo. Let's go. Oleh alias Jaki. Yuk guys, ayo. Beli motor ayo tabrak. Besotan toh. Let's go mencari yip-yipan sih. Oh. Beyo jan duit joki ya kaya ngene iki lho. Ki lho, mbahmu iso ning kono kan njaluk jajan apa? Nah. Kek. Nah, jan pas tenan iki lho. Bilang lambe kok. Ki lho. Mbahmu ternyata diandok ning kene. Ya, ate kano lansia jadi keri. Oh, timbangane lansia carry bos jarene iki lho. Timbangane sing bakase. Tibake para baby sih. Bukune pokok ndi, Con? Kita buku terus. Oh, bukune ning kono. Nah, ternyata masih ya, wis bar sarapan iki nggih. Buka melok Mbah Pir, biasane ngene iki. Mbah Pir nggih rung muleh. Saya sing celane iki lho. Pokoke pawange iki lho. Ya, ki pokoke nek ra jaki ngono wis to. Gak gelem. Jadi karo Mase. Pokoke engko nek arep tak tinggal apa tak elokno jaki. Kupinge Samson iku sudah tebel, Bos. Raketang aku iku kempar-kempor iki. Wis kebal. Ayo Con, HP-ne digoceki. Lho, lah piye to, Guys? Lah iso to kok yo. Oh, ya harus digoceki kok yo. Langsung mengantri orang. Ya.
Ndak, langsung daftar. Nah. Daftarnya di mana? Mriki Oh, sini. absen. Oh, absen. Waduh. Ini nih. Kon nulis barang iki piye, Con? Nulis, Con. Yo, dang kok. Tulis Sunarsih ngono ten. Tulisane wis. Di mana, Bu? Mriki jenengan. Kali niki. Nggih. Oh, dua. Niki asmane jenengan. Wis, Bos. Absen, Guys. 30. Niki kalih niki asmane jenengan niki. Niki absen malih. Absen meleh. Nggih. Kali Con. Ngasta KTP mboten? KTP-ne dibeto teng kantor dusun e, Bu, Ndek. Wingenane dereng iki antukne. Iki jenenge sapa? Baby. Nggih iki. Apa jenenge iki? Samson ngono lho iki kok. Walah. Bisa buka ora? Samson ngene. Samson lho. Pun niki. Lah niku Jenenge tak suruh. Lah niku mang anu dawa men. Iki kok mlebu. Sekedap. Oh, sekedap. Dereng, sik Bos, sabar, Bos. Hah? Son, Jalan. berapa asma? Mas 11 kemarin. Pun. Ketepane mboten no, absene mboten no. Oh, mboten. Ah. Iki ta Mas iki nimbang ora apa. Oh, nimbang ora apal-apal. Ya ki mlebu re. Piye kok iki? Eh? Duit apa temen? Ini. Ini. Bahasa ibane iki to. Ya ayo kilo bose. Kilo bose. Ya kilo bose, Con. Soteng, Con. Ya bos. Soteng, Con. Nah, iya. Dikono sik. Ini sik ase. Ayo. Ayo, persiapan Con, ditimbang sik amsone. 2 kilo itu. Saya akan dari set tenan dulu. Ayo. 10, guys. Halah, guys. Ayo. Malah 10, Bang. Malah kan bakar kita. Ya moral Belum. Kaget. Kuwi apa Mas? Kuwi Ini ketinggian. di panjangnya. Panjangnya itu. Panjangnya. Delok Mbak Kati. Mbak Kartina kan? Mbak Kartina kaben. Mbak Kartina kan. Wah. Mbak Karti. Mbak Karti. Rotoli kabeh. Mbak Kartina kan. Mbak Kartina kabeh. Berapa murah yo. Besok ngadir banget. Nek lilane sik, Nek. Lilane belum lila. Lah nek ngomong gede tukang ngomong yo koyo tukang ngomonge yo ngono. Duwe mbah yo ngono. Sambas. Jare kelangkeme besok. Tapi yo piye yo? Gawan urip iku lho. Ya iya. Apa neh iki? Diukur sik kepalane iki lho, Con. Sirah bareng lah. Ngono. Ya kalau Mbak Karti ya. Digung Mas. Sing melok ngono. Nek iki kok jadi tes ning kono kuwi? Yo sampean. Oh, alah timbang. Kok niki lho pawange. Pawange kuwi lho. Kalau Mbak Karti apa kali Iki cekelen niki cekelen sik. Lah kok yo pecus tek kon ngono an. Kamera. Kamerane tok iki cekelen. Bingung kamera iku. Cekelen iki gendongan. Ya iki gendong pawange. Lho melok bocah sing buah. Enggak mau. Sama Mbak Karti yo enggak mau. Lihat iki sapa gelem mulai. Ya. Mana lihat burungnya? Ayo delok anu bebek, lihat bebek, lihat bebek, iya, bebek ayo.
Oh, dikasih gizi. Dikasih gizi dong. Mbah Wolo. Dikasih apa ya? Oh, Samson hari ini dapat gizi dari posyandu ini loh, guys. Loh kok pulang ya? Jaluk metuse. Oh, metuse. Jaluk metuse. Ayo, Con. Jaluk keluar dulu. Jaluk keluar dulu. Nah, di sana para petugasnya. Di sebelah sana ada buluran. Nih, biar tak sepilkan. Wes guys, cukup kak ini wes. Terima kasih yang sudah menonton videoku hari ini. Matur nuwun, kalian subscribe ke saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.